tukang tambal ban. Seisuk barang kok nembal-nembal ae. Iki lho, ora nambal ban. Iki paket hemat oleh sambuh iki lho. Ndi to? Iki paket hemat iki lho, Mbah. Tak kira paduan suara iki audiene ngono ya. Paket hemat sambuh iki 8 juta oleh 5. Lah 5. 5 Tenan apa ora? Yo tenan gone surip iki. Wah, aku ki bar adol porang ki payu 9 ki, tak gorene kabeh tiwasan ki. 9 juta? Heeh. Ya 9 juta susuk 1000 to, Kang. Loh, ya beneran nek no. 1 juta oleh lho, rak piring. Ya. Di. Iki rak piring gak koyo biasane lho. Rak piring tak gawe model meja. Oh, iya. Masuk. Nah, iki kena nggo kompor dhuwure. Wis multifungsi berarti iki. Nek nggo ada lawuh ya iki. Oh, dah. gitu. Terus anti semut, anti laler to iki. Laler nomor loro lemari klambi. Iki. Wah, 2 pintu. Cantik kek motife. Oh, ya toh. Ben adil jerone sebelah gantung sebelah sap. Oh, tapi umpama njaluk sap kabeh ngono ya iso. Iso ya. Oh, iya. Terus siji nek iki Di. meja rias sak kursine bolo. Mantul iki sak kamar wis komplit nih iki. Komplit eneng kamar enek meja rias enek lemari. Nah, iya. Ya enek lampune. Wah, jan sak paket komplit ya iki. Enek lacine ya toh. Ini ada wedak. Bar ngono ada sepatu. Lah iki yo penting ki. Penting. Lah nang ngarep lawang ki mesti sandal sepatu selengkrah ngono ki lho. Nah, sepatumu ben gak murat-marit. Iya. Bar dienggo dilebokne kene. Jan iki paling penting ki kan. Heeh. Lah engko terus ning ruang tamu iki, Kang. Dia apa iki? Iki ada helm, Oh, tak kira soundbar kae iki. soundbar, ada helm iso, ada boneka iso, ada tas ya iso. Oh, iki ada pialane anakku ya kenek iki. Kena, iya nek lampune. Lho jari. Iki nek lampune. Wah, jan estetik tenan iki. Street ya. Pirong ke? 8 juta oleh 5, Kang. Wah, yo wis kabeh ki langsung tak brolini kene ndang ternonggonku. Bayare nek wis teko ae. Lah kadung nggawa ki. Ora apa-apa, mbok panjeri ya kena, ora panjer ya ora apa-apa. Oh, ya seneng aku nek nang lapur nitur ki senengku paling ngene iki lho. Iya to, kene iki dodolan ki los. Sopo sing ngomong larang ke? Full service sing ngomong larang sapa? Ayo ngomong. Enek to? Ndang dipaidi, Paido. Yo, iki lho. Oh ya. 8 juta diwae 5 masa sih kurang murah iki. Gratis ongkir, Bos. Jan masuk wis gratis ongkir. Heeh. Monggo ndang ngomong larang tuwapuki Mas Urip e.